prihatin iki, Mas. Apa kuwi kok Dalam rumah tangga iki gak nganten kudu ngendoni. ngono lho. Lho, ngendon iki masalah. Masalah seperti keuangan, Ya. perekonomian gitu. Umpama blonjone kurang yo dimaklumi. Sing lanang rezekine lagi saiki. Lah iki akeh. Angel. Alah, iki koyone wong lanang iki panggah diitung. Nek nganten anyar panggah ngopo, enak wis gampang. Ini jujur Pak Yon. Sampean ngekei bojone sampean bulanan berapa? Kula niku biasane sedinten 900. Enggak, berarti per bulan Per bulan kali 3 berarti 3 juta. Iku namung kangge sayur kemawon. aku yo rencana nek mati yo 6 juta. Ya insyaallah nek pas payu 6,5 juta. Raine ngece. Omongane dalang lho. Kemaki. Cita-cita. 6,5 juta aku 3 juta. Ora apa-apa to coba ya. Dalang pas rame-rame niki modele kaya duwe elep rolas. Nek pas Tapi tanggapan biasa rame. nek pas sepi lho. Iki kaya apa? Apa lah nganggur. Lah kok 6 juta 500 sedina lho. Sedinten to niku. Ini gak kreatif lho. Sebulan 6 juta setengah. Wis Saulan. akeh kuwi hitungane. Saulan. Sak bulan 6 juta setengah. Berarti kok sampean? Aku Sampean sing kerja. aku kerja. Sampean ya. Yo no. Takokno aku. Aku ki rabi mara tua tak gedhak langsung. Ngene, Pak. Aku rabi anak sampean. Ningku masalah butuhan golek dhewe-dhewe. Ini mengajarkan tidak bener toh. Tidak bener piye wong mara tua ku rabi piye? Sik toh, iki teman-teman iki rong rabi kabeh. Ya iya. Nek mbok model cara sampean kabeh iso rusak rumah tangga. Jere sapa aku nyatane ya cek anu. Cek apa? Nek omah yo tukaran itu, Pak. Lha ki gendel. Tukaran Pak gendah. Lah kuwi gak ngono gak mesra. Upamane bojomu sedina arep mbok dandani piro? Kira Pak Yon 3 juta, 3 juta. 6,5. 6,5. Apa-apa saiki tidak. Lah terus dojo lah saulan paling gak rongkut. Wah, sombong. Eling. Nuwun sewu lho niki Komet itu kan pelawak terkenal. Yo larang. Tapi omongannya kelicipen. Prinsipet Lah lah kula mau ningali piyambak anake Dik Pau lho. Kula pas teng daleme anu Mas niki, Mas Komet. Anake mosok lawuh iki kecap. Dino kecap kono nonton Toy lo terus dicakne apa kok urus Anu. capek. jaga kesehatan. sehatan opo lawuh kecap. Sapi kan diconggar dia kecap ya lemu. Wong kok mbok padane sapi. Ya separuh Mau sapi wae. MBG wae catat sekolahe dikasih makan yang bergizi. Nah, Kok iso anak iso pandu makan kecap. lho 4 sehat 5 sempurna. tapi ki apa teman? Makan bergizi gratis. Nah, itu lho. Itu lah nek. Kabeh keroto kuwi. Urung. Kabeh program Alah lah pemerintah. nanti kasusno tak ter dhewe ning sekolahanku ayo. Urung Urung ngono lho. kelincipen lho omonganmu. Urung dadi urung. Kowe engko nek ngantekne Pak si polisi kowe Mbak Gasmu biar ngono piye? Program pemerintah kabeh wis Wis merata kuwi ning dinding di. Gak urung ngono lho. Makane aku iso ngomong ki urung. Iki segone Segone ku anane ngomong. Penonton live streaming kan banyak. banyak. Lah, bukan bertanya kayak sekolahnya gitu lah. Aku akhirnya mulai Segone tok urung ya, segone tok. Kerupuk-kerupuk walah urung Mas. lele sing urung digoreng mau. Kok urung ya dereng nggih. Nek lele pun riwari nih. Aja. Kuwi lele opo kok riwari? Lele budik. Kowe iki ora dhewe ning kene iki. Lah yo sampe ayo. Maksudku iki yang sebagai penghibur itu bukan hanya Mas Komet dan Mas Yon. Nah, Gitu. Yo, mbakmu Putra Mbak sak Lucy kasih sakit kata gue. enggak ora tonyo. Jadi sakit. Jadi dinane asam urat. Lho, wis Mari, mari. Oh tak pengen mangan melinju lho, kuping ya mangan. kok ndak niru kowe 650. Lah. Di sini. Anu disiarke nggih. Syarne sapa sih? Pak Yon kok Pak Komet? Anu keluar yen iki ora. Berapa tekan. Dereng-dereng tekan mriku, materine dereng tekan mriku. Ampun, Bro. Iki Iki cek magang. oh iya makane. Magange diutang ae. Wes seragame kan elek ta. Ora ukurane. Modele sing digo sapa-sapa ngono. Nggih, sing kena dibicu nggih kula tok. Sesarengan kita tampilkan ada siapa tuh? Salah satu artis sinden Jawa Timur Indonesia. Saking